Dumadosipun Wadhuk Gajah Mungkur Wonogiri. Nalika jaman rumiyin ing tlatah Wonogiri wonten satunggaling kraton ingkang dipunpangersani déning Gajah Madep. Kraton kasebut subur makmur gesangipun para kawula tansah ayem tentrem saha sayuk rukun. Sasampunipun dangu ngasta pangersaning praja, sang raja kepingin lengser keprabon saha ngersakaken Gajah Mega ngentosi jumeneng nata. Gajah Mega menika putra ponakan saking sang raja. Menapa ingkang dados panyuwunipun Gajah Mega tansah tinurutan, boten mokal menawi Gajah Mega lajeng gumedhé malah kepara sawenang-wenang dhateng sapepadhanipun titah. Amargi watak mekaten kalawau, para punggawa praja kathah ingkang boten sarujuk menawi Gajah Mega ngentosi jumeneng nata. Satunggaling dina sang raja Gajah Madep ngawontenaken parepatan agung ing pendhapa kraton. Wosipun pirembagan, sang raja Gajah Madep arsa lengser keprabon saha Gajah Mega ingkang kinersakaken jumeneng nata. Nanging miturut punggawa praja, ingkang pantes jumeneng nata namung Patih Gajah Mungkur. Awit piyambakipun pancen satunggaling patih ingkang ambek wicaksana saha welas asih mring sasama. Gajah Mega mireng bab menika lajeng muntap, rumaos dipunsepelekaken. Piyambakipun lajeng nantang Patih Gajah Mungkur adu kasekten. Wusananipun paperangan boten saged den endani. Paperangan kasebut wekasanipun dipunmenangaken déning Patih Gajah Mungkur. Sang patih lajeng nyuwun pangapunten saha nyuwun pamit kesah saking kraton kasebut. Minangka pangiling-iling lelabetanipun Patih Gajah Mungkur, sang raja Gajah Madep paring tetenger tumrap papan paperangan ingkang sampun kisenan toya menika, sinebut Wadhuk Gajah Mungkur Wonogiri. Dumadosipun Wadhuk Gajah Mungkur Wonogiri. Nalika jaman rumiyin ing tlatah Wonogiri wonten satunggaling kraton ingkang dipunpangersani déning Gajah Madep. Kraton kasebut subur makmur, gesangipun para Kulawa tansah ayem tentrem saha sayuk rukun. Sasampunipun dangu ngesta pangersani praja, sang raja kepingin lengser keprabon saha ngersakaken Gajah Mega ngentosi jumeneng nata. Gajah Mega menika putra ponakan saking sang raja. Menapa ingkang dados panyuwunipun Gajah Mega tansah tinurutan, boten mokal menawi Gajah Mega lajeng gumedhé malah kepara sawenang-wenang dhateng sapepadhanipun titah. Amargi watak mekaten kalau para punggawa praja kathah ingkang boten sarujuk menawi Gajah Mega ngentosi jumeneng nata. Satunggaling dina sang raja Madep ngawontenaken parapetan agung ing pendhapa kraton. Wosipun pirembangan, sang raja Gajah Madep arsa lengser keprabon saha Gajah Mega ingkang kinersakaken jumeneng nata. Nanging miturut punggawa praja ingkang pantes jumeneng nata namung Patih Gajah Mungkur. Awit piyambakipun pancen satunggaling patih ingkang ambek wicaksana saha welas asih mring sesama. Gajah Mega mireng bab menika lajeng muntap, rumaos dipunsepelekaken. Piyambakipun lajeng nantang Patih Gajah Mungkur adu kasekten. Wasunanipun peparangan boten saged diendahini. Peparangan kasebut wekasanipun dipunmenangaken déning Patih Gajah Mungkur. Sang patih lajeng nyuwun pangapunten saha nyuwun pamit kesah saking kraton kasebut. Minangka pangiling-iling lelabetanipun Patih Gajah Mungkur, sang raja Gajah Madep
paring tetenger tumrap papan peperangan ingkang sampun kesinan toya menika sinebut Waduk Gajah Mungkur Wonogiri. Dumadosipun Waduk Gajah Mungkur Wonogiri. Nalika jaman rumiyin ing tlatah Wonogiri wonten satunggaling kraton ingkang dipunpangersani déning Gajah Madep. Kraton kasebut subur makmur gesangangipun para kawula tansah ayem tentrem saha sae rukun. Sasampunipun dangu ngersa pangersaning praja, sang raja kepengin lengser ke Prabon saha ngersakaken Gajah Mega ngantosi jumeneng nata. Gajah Mega nalika putra punakan saking sang raja punapa ingkang dados piyunipun Gajah Mega tansah turut boten mokal menawi Gajah Mega lajeng gumedhe malah para sawenang-wenang dhateng sapepadanipun titah amargi watak mekaten kelau para punggawa praja kathah ingkang boten sarujuk menawi Gajah Mega ngantosi jumeneng nata. Satunggaling dina sang raja Gajah Madep ngawontenaken parepatan agung ing pendhapa kraton. Wosipun pirembagan sang raja Gajah Madep arsa lengser ke Prabon saha Gajah Mega ingkang kinersaken jumeneng nata, nanging minurut punggawa praja ingkang pantes jumeneng nata namung Patih Gajah Mungkur. Awit piyambakipun pancen satunggaling patih ingkang ambek wicaksana saha welas asih mring sesama. Gajah Mega mireng bab menika lajeng muntep rumas dipunsepelekaken. Piyambakipun lajeng nantang Patih Gajah Mungkur adu kesaktian. Wusananipun peperangan boten saged diendani peperangan kasebut wekasanipun dipunmenangaken déning Patih Gajah Mungkur. Sang Patih lajeng nyuwun pangapunten saha nyuwun pamit kesah saking kraton kasebut. Menika pangiling-iling lelebatanipun Patih Gajah Mungkur. Sang raja Gajah Madep paring tetenger tumrap papan peperangan ingkang sampun kisinenan toya menika sinebut Waduk Gajah Mungkur Wonogiri. Dumadosipun Waduk Gajah Mungkur Wonogiri. Nalika jaman rumiyin ing tlatah Wonogiri satunggaling kraton ingkang dipunpangersani déning Gajah Madep. Kraton kasebut subur makmur, gesangipun para kawula tansah ayem tentrem saha sae rukun. Sasampunipun dangu ngasta pangersaning praja, sang raja kepengin lengser ka Prabon saha ngersakaken Gajah Mega ngentosi jumeneng nata. Gajah Mega menika putra ponakan saking sang raja. Menapa ingkang dados panyuwunipun Gajah Mega tansah tinurutan. Boten mokal menawi Gajah Mega lajeng gumedhe malah kepara sewenang-wenang dhateng sepadhanipun titah. Amargi watak maketan kala wau, para punggawa praja kathah ingkang boten sarujuk menawi Gajah Mega ngentosi jumeneng nata. Satunggaling dina sang raja Gajah Madep ngawontenaken parepatan agung ing pandhapa kraton. Wosipun pirembagan sang raja Gajah Madep arsa lengser ka Prabon saha Gajah Mega ingkang kinersakaken jumeneng nata. Nanging miturut punggawa praja ingkang pantes jumeneng nata namung Patih Gajah Mungkur. Awit piyambakipun pancen satunggaling patih ingkang ambek wicaksana saha welas asih mring sesama. Gajah Mega mireng bab menika lajeng muntap. Rumaos dipun sepelekaken. Piyambakipun lajeng nantang Patih Gajah Mungkur adu kesakten. Wusananipun paperangan boten saged den edani. Paperangan kasebut wekasanipun dipun menangaken déning Patih Gajah Mungkur. Sang patih lajeng nyuwun pangapunten saha nyuwun pamit kesah saking kraton kasebut. Minangka pengeling-eling lalebatinipun Patih Gajah Mungkur.
Sang Raja Gajah Mada paring tetengger tumrap papan paperangan ingkang sampun kisenan toya menika sinebut Waduk Gajah Mungkur Wonogiri. Dumadosipun Waduk Gajah Mungkur Wonogiri. Nalika jaman rumiyin ing tlatah Wonogiri wonten satunggaling kraton ingkang dipunpangsani déning Gajah Mendep. Kraton kasebut subur makmur, gesangipun para kawula tansah ayem tentrem saha sayuk rukun. Sasampunipun dangu ngasta pangarsaning praja, sang raja kepengin mangser keprabon saha ngersakaken Gajah Mega ngentosi jumeneng nata. Gajah Mega menika putra ponakan saking sang raja, menapa ingkang dados nyuwunipun Gajah Mega tansah tinurutan. Boten mokal menawi Gajah Mega lajeng gumedha malah kepareng sewenang-wenang dhateng sapepandhaipun titah. Amargi watak mekaten kalawuh para pungawa praja kathah ingkang boten serujuk menawi Gajah Mega ngentosi jumeneng nata. Satunggaling dina sang raja Gajah Mendep ngawontenaken parepatan agung ing pendhapa kraton. Wasipun pirebangan sang raja Gajah Mendut arsa lengser keprabon saha Gajah Mega ingkang kinersakaken jumeneng nata. Nanging miturut punggawa praja ingkang pantes jumeneng nata namung Patih Gajah Mungkur. Awit piyambakipun pancen satunggaling patih ingkang ambek wicaksana saha welas asih maring sesama. Gajah Mega mireng bab menika lajeng muntap. Rumaos dipunsebalaken piyambakipun lajeng nantang Patih Gajah Mungkur adu kesakten. Wusananipun peperangan boten saged endani. Peperangan kasebut wekasanipun dipunmenangaken déning Patih Gajah Mungkur. Sang patih lajeng nyuwun pangapunten saha nyuwun pamit kesah saking kraton kasebut. Minangka pangeling-eling lelebetipun Patih Gajah Mungkur, sang raja Gajah Mendep paring tetengger tumrap papan peperangan ingkang sampun kisenan taya menika dinebut Waduk Gajah Mungkur Wonogiri. Dumadosipun Waduk Gajah Mungkur Wonogiri. Nalika jaman rumiyin ing tlatah Wonogiri wonten satunggaling kraton ingkang dipun pangarsani déning Gajah Madep. Kraton kasebut subur makmur, gesangipun para kawula tansah ayem tentrem saha sayuk rukun. Sasampunipun dangu ngasta pangarsaning praja, sang raja kepengin lengser keprabon saha ngersakaken Gajah Mega gentosi jumeneng nata. Gajah Mega punika putra ponakan saking sang raja, menapa ingkang dados panyuwunipun Gajah Mega tansah tinurutan. Boten mokal menawi Gajah Mega lajeng gumedhe malah kepara sewenang-wenang dhateng sapepadhanipun titah. Amargi watak mekaten kala wau para punggawa praja kathah ingkang boten sarujuk menawi Gajah Mega ngentosi jumeneng nata. Satunggaling dina sang raja Gajah Madep ngawontenaken parepatan agung ing pendhapa kraton. Wasipun pirembagan sang raja Gajah Madep arsa lengser keprabon saha Gajah Mega ingkang kinersakaken jumeneng nata. Nanging miturut punggawa praja ingkang pantes jumeneng nata namung Patih Gajah Mungkur. Awit piyambakipun pancen satunggaling patih ingkang ambek wicaksana saha welas asih mring sesama. Gajah Mega mireng bab menika lajeng muntap rumaos dipun sepelakaken. Piyambakipun lajeng nantang Patih Gajah Mungkur adu kasekten. Wusananipun paperangan boten saged den edani. Peperangan kasebut wekasanipun dipun menangaken déning Patih Gajah Mungkur. Sang patih lajeng nyuwun pangapunten saha nyuwun pamit kesah saking kraton kasebut. Minangka pangeling-eling lalebatipun Patih Gajah Mungkur, sang raja Gajah Madep paring tetengger tumrap papan paperangan ingkang sampun kisenan toya menika sinebut Waduk Gajah Mungkur Wonogiri. Dumadosipun Waduk Gajah Mungkur Wonogiri. Nalika jaman rumiyin ing tlatah Wonogiri wonten satunggaling kraton ingkang dipunpangersani déning Gajah Madep. Kraton kasebut subur makmur. Gesananipun para kawula tansah ayem tentrem saha sayuk rukun. Sasampunipun dangu ngasta pangersaning praja, sang raja kepingin lengser keprabon saha ngersakaken Gajah Mega ngentosi jumeneng nata. Gajah Mega menika ponakan saking sang raja,
Menapa ingkang dados panyuwunipun Gajah Mega tansah tinurutan. Boten mongkal menawi Gajah Mega lajeng gumedhe malih keparu sewenang-wenang dhateng sapepandanipun titah. Amargi watak mekaten kala wau, para punggawa prasa kathah ingkang boten sarujuk menawi Gajah Mega ngentosi jumeneng nata. Satunggaling dina Sang Raja Gajah Madep ngawontenaken parepatan agung ing pendhapa kraton. Wosipun pirembagan Sang Raja Gajah Mega madhep arsa lengser kepraban saha Gajah Mega ingkang kinersakaken jumeneng nata. Nanging miturut punggawa praja ingkang pantes jumeneng nata namung Patih Gajah Mungkur awit piyambakipun pancen satunggaling patih ingkang ambek wicaksana saha welas asih marang sesama. Gajah Mega mireng bab menika lajeng untlap. Rumaos dipung sepelekaken piyambakipun lajeng natang Patih Gajah Mungkur. Aduh Kak Sten, wusananipun paperangan boten saged den endani paperangan kasebut wekasanipun dipun menakaken dening Patih Gajah Mungkur. Sang patih lajeng nyuwun pangapunten saha nyuwun pamit kesah saking kraton kasebut. Gajah Madep pareng tetenger tumrap papan paperangan ingkang sampun kisenan toya menika. Sinebut Waduk Gajah Mungkur Wonogiri. Dumadosipun Waduk Gajah Mungkur Wonogiri. Nalika jaman rumiyin tlatah Wonogiri wonten satunggaling kraton ingkang dipun pangarsani dening Gajah Madep. Kraton kasebut subur makmur, gesangipun para kawula tansah ayem tentrem saha sae rukun. Sasampunipun dangu ngasta pangarsaning praja, Sang Raja kepengin nasir kepraban saha ngesakaken Gajah Mega ngentosi jumeneng nata. Gajah Mega menika putra ponakan saking Sang Raja. Menapa ingkang dados panyuwunipun Gajah Mega tansah tinurutan. Boten mokal menawi Gajah Mega lajeng gumedhe malah kepara sawenang-wenang dhateng sapepadhanipun titah. Amargi watak mekaten kala wau, para punggawa praja kathah ingkang boten sarujuk menawi Gajah Mega ngentosi jumeneng nata. Satunggaling dina Sang Raja Gajah Madep ngawontenaken parepatan agung ing pendhapa kraton. Wusipun pirembangan Sang Raja Gajah Madep arsa lengser kepraban saha Gajah Mega ingkang kinersakaken jumeneng nata. Nanging miturut punggawa praja ingkang pantes jumeneng nata namung Patih Gajah Mungkur. Awit piyambakipun pantes satunggaling patih ingkang ambek wicaksana saha welas asih pring sasama. Gajah Mega mireng bab menika lajeng muntap rumaos dipun sepelekaken. Piyambakipun lajeng nantang Patih Gajah Mungkur adu kesakten. Wusananipun paperangan boten saged diendani. Paperangan kasebut wekasanipun dipun menangaken dening Patih Gajah Mungkur. Sang patih lajeng nyuwun pangapunten saha nyuwun pamit kesah saking kraton kasebut. Minangka pangeling-eling lalabanipun Patih Gajah Mungkur, Sang Raja Gajah Madep paring tetengga tumrap papan paperangan ingkang sampun kisenan toya menika sinebut Waduk Gajah Mungkur Wonogiri.